Sopur Jaya Audio Retail, terima kasih. Uci Production. Tolongin. Iki bibit entung nih iki. Apa angger, mas? Angger berainan gede-gede ini iki calon entung. Entung. Calon gede-gede. Ala batine ndekne cilik, Bu. Nek mbak iki gak iso kaya entung, kaya kate mumul. Cilik ini. Apa iku, Mas? Sing kletus-kletus iki lho. Oh, sing kletus-kletus iku ungker. Lonteh, lonteh. Eh. Pak Mun, iki atasi yo. Lon. Oh. Ana ta lonteh? Oh. Wonten apa, Pak? Oh, ning Blora ora ana, Mas. Sing ana ning kene tok. Oh, Sir Gading yo. Sugih. Duh, iku kelonan, Pak. Oh, rupane soklat. Ha kuwi. Oh, ana irenge ora, Mas? Gono soklat ora? Ya jelas putih no. Oh, teh. Ora tok aku, Mas, pikiranku. Lho kate mumul gak roh iki lho. Aku gak ngerti ya, Mas. Alah, Di. Nggih, Pak, temenku ijo, pakanan ijo gedang iki lho. Heeh. Lah nek lonteh kene. Omong opo? Lho nek kene jenenge dhewe yo. Iya, Mas. Heeh. Oh, enten beda to, Pak? Nggih, kula pesen sing niku nggih. Heeh. Unte. Ya Allah. Dalem. Aku nek urusan duit iku bingung kabeh, Pak, Pak. Aku wis gak duwe duit, apa njaluk gak mentolo. Nggih. Ya, bersama Dik Lon eh. Ma aku kok. Lo gue Dik Lo. Iya. Gue sini. Oh iya, Mas. Ya, lagunya apa? Lagunya tadi permintaan ada apa? Lali aku. Enggak wis kadung lonte ngomong lonte terus nganti kok. Cangkemmu iki lho sing muni dhewe. Cangkemmu iki lho, Mas. Yo. Ganti mantu tulisane ndi? Iki. Iso. Aduh ta aku. Apa? Iki. Gak apal. Aku wedi nek salah. Mangga. Iya, klebus. Klebus terspesial buat penggemar Santana. Penggemar Santana. Oh, ini kini wis di penggemar, Mas? Iya. Sopo? Mas Pri, terus Kang No. Oh. Kali tengah itu. Dulur-dulur KB. Sri Gade, Mbak Ira mau ke sini. Tak kasih lagu klebus, ayo. Ayo. Sopo? Iki lho Mbak Ira lontai. Yuk kok. Orang mangan bahasanya jari lontai yang ngomong apa? Kulino mangan lontai. Kati mumul. Oh, kati mumul. Ya, Mbak. Iso. Yuk. Gak mudeng ya. Gak mudeng. Masih bersama Yusuf. Sepi angen-angen tresno dibales tresno nyatan dibales matur nuwun wis nyaman sempat sayang kok malah hilang
Masih mau.